tes DJI Mini 3 malam hari. Ada gemis tuh. Masa? Enggak loh. Rasanya. Ngelek apa jenenge layar ngarep ngelek. Iki. Oh, Lha apa? ndak ngerti. Rusak. Bisa rusak. Ora kali ini, anjing yo ngono kuwi. Tapi mbuh. Apa kebekannya? Kok memorinya kayak cepatan? Oh. Oh, berarti memorimu kebek paling. Ora. Salah apa? Ngambengi lho tak umbone iki. Roh aku senang sekali muka bro. Oh iya. Oh, bengi kan jam 2:30 Tengah dulu. Tambah nih. Aku mau ki pengen ngedrone dek tanggung iku lho. Di lapangan Joko. Terus Buka situ. hubungkan ke pesawat. Di sini tak tak screen record ya. Ya. Itu enggak yuk. Di sana mikrofonnya nyala. Jupin sorry masuk ke Paling. Yo. suwi ya oleh sinyal. Ketok. Apa? Bude ini. Aku. Kok suhu ya usah oleh sinyal. Lu. Apa ya? Enggak ngerti. Ada. Misal. Lagi misal tak landingnya nang kene aman. Aman sih harusnya ya. Kenapa gak aman? Satelitnya so ya oleh. Masuk iki Seloyo IC-ne. Kayaknya sih Seloyo aku ini mas. Masuk. Tapi harusnya ini kuat tuh. Nah, bermasalah. Didelok nih gak sih wayahe? Wae takok. Aman kan gak takok? Ora. Udan. Kayak aku kayak ngerasa petik. Sinyal pemosisian RC ini kuat tak sih? Tapi sinyalnya kuwi. Sinyal satelit ini. Kerungu apa ya ngene iki? Ini kok gak tunggu ya sih? Kudu kan renek mike ngono. Oh. Gawe HP Mas jane wae. Yo iki. Oh iya, sebenarnya. Betul-betul Hah? Enggak itu lah. Utang. Cuma. Tuku utang mas.
Tuh, aku kebantaran. Ini wis nek apa? Ini belajar. Nanti itu Nang pasar. Berang terus pasar. mendeng. Iya. Wis balik. Bisa. Iya, nek kali kok. Ini apa tuh, Bu? Awak tahu sama sampai masuk. Bukan dek pantai kayak. Dhuwur kok ada. Aduh. Ada ya dhuwur. Iya. Ya enggak sih. Pendek sih kayak. Tapi ya main aku. Apa sih mbok delok? Gambar ini. Enak. Balik iki. Langsung Kok suaranya wis krungu. Sopo? teko kulon pasar. Kulon pasar. Gendeng. Teko ngeranti tenan. Aja. Ini apa tuh, Bu? Krungu suaranya kan. Krungu. Lah ya pernah aku banter kok ya. Itu lumayan. Iki rono minggu. Saiki kok duwe. Iya. Kok bareng ngene iki ora mikir blas ya duwe. Hah? Iso duwe ngene ora mikir blas. Orang kira sih, Bu. Ora kepikiran bakalan duwe ngono anu. Video apa ini? Aduh, segala. Aduh. Karo 100 meter sih dulu ukuran. Untuk balik ini. Oh, Dele nek bature kendel kan. Wani dene. Oh iya sama. Demi Kayak ini dikendalnya. Jangan. Hus. temu walan jen buntute dikuwipat Pas kipat. nek koncone lho dek puwe dhewe. Heeh. Iki dhewe yo alafu. Balik ini. Iki jenenge apa lho? Apa? Iki kamerane Mas. apa lu? Iya, yo nyaut nang kono iki ya. Oh, ora. Iki ngerekam aku. Oh. Terus itu. Balik. Nanti ya kuwi. Hah? Nanti ya kuwi. Iki nyepet gitu karo anu. Karo Tapi suaranya nang kene kok. Iku tuh iki. Kuwi. Karang gue kacamata aku. Ndak ada apa keturunnya apa-apa. Enggak kan elek. Lip-lip. Enggak bete. Dhuwur kan ya. Kan di rumah. Iki Dek kono to kuwi. Kulan kono to. Iya dhewe. Balik ini.
kebenaran sik. Lagi balik. Kepentingan orang. Aduh kebenaran ke Kaduan. aduan Rek. Terus kaduan. Oh lah wis bener. Iki to. Balik, ha? Iki balik. Tetep. Ya Allah. Kok presiden lebih berapa? Tuh bulan berapa? Ya 200 meter mah. Kalau ini itu dapat suara. Wah wis. Talku, tal, ini. Enggak mau tak tekoknya ngono. Ya, tetap balik ini. Ini kurang berapa? Bisa berfungsi apa ya? Hah? Bisa fungsi apa ya? Kabel. Tak Allah berapa? Enggak ada. Kucingnya nanti kan? Hah? Kucingnya. Oh, Kucing. enggak ada. Ya kan. Aduh. Ini ketua loh sini. Oh, dari siapa ya? Hai. Oh. Bisa kecicilan. Yang melakukannya kucing ini. Tangan kucing. Oh, Lepas ini ya. kalau saya yang berpelan ini ya. Nanti itu ya. Kecil itu. Tahu mana ngawan? Intinya nang mau anunya nang apa? Oh ya. Oh take off mau nang tangan, landingnya nang tangan. Dan ini sih aku. Tapi ngono kuwi. Itu alon-alon. Wis tak pateni ya. Bulanan sebelah dulu. Kayak bulanan. Dan ini normal ya, mari nang pemukiman paling tau sekilo lah paling ora. Oh, kilo. Lek nang pemukiman, lek nang luas kan iso sampai 6 kilo to iki. Oh. Lah kok ngono? Yo kan enek wong gawe HP, Oh iya. enek Oh iya. sinyal bener-bener. wifi, Sinyal enek ya. sinyal, Oh, sinyal ya. enek sinyal wifi, enek sinyal Apa ngaruh? radio. Pengaruh. Sinyalnya masih bingung ngono ndak sih arep nyaut sinyal sing endi. Kakean kepadatan. Enak uang. Oh, alah. Ya alah. Seperti gembok endus-endus. Mbok mbah hasilnya piye? Iki berang menit iki? 14 menit. 14 menit. Yo ya batune normal iso sampai setengah jam paling ora. Ini batune paling rojok Seloyo. Tuku batu ngaduwe. Tuku batu nah. Batu ini kayak larang. Yo, Oke, ini metang. yo larang, yo piro yo. Semua yang telan. Kan gitu. Kok Tapi suwi? metang orang gede-gede gitu. Kok suwi? Dia nang jago rapi di. Batu. Tuku tas. Tuku tas ora ngaduwe. Tuku lah. Tuku batu, tuku Tuku. tas. Dhisik kae Buddha enek tas ya digawa anu sing dhisik kae.
Iku kancane Mas Tung. Ora Endi lho? nek Dene. Ulah tasmu putih nang ndi ya? tasku putih ndi? Lah mene. Alah tas putih. Ya Allah, tas putih ngono tekok nih. Saya tahu tuh tas putih. Lah mene itu. Enak ya di lemari. Oh, ini. Oh, gue kayak Iki lho lho. budal e. Masa iya ya? Heeh. Hai mas. Terus lho, Oh, mulainya kok malah digawani iki. Digawa. Mbok. Ayo tas yo alah. Api lho kan. Nah masalahnya Aku lho. Ya Allah, Lek tuku. mene lek tuku meneh tangan jone. Oh. Aku tuku kaos e plak oleh tas ya. Tas plak main perang ngono kae. Iya, ya ndak ngono mas lek ngono koncoku. Alah wis ben. Bene. Kok Ora sik nang kono ngono lho kami kok tas e. tas sik nang kono sak apa kuwi jenenge apa? Kabel. Tapi sing lighting, tapi sing lighting sing tekmu kae, untuk sing tekmu sing mau nggih jajal iki kae. Nah, kayak iki oleh iki. Oh, iya. Gandengan iki. Kok sing lighting sing digo. Oh, tapi Oh. Sing digo sing balekne kae iki karo lighting apa lighting yo. Lighting. Ngono. Mambengi tak goleki ra cetuk, tibake nang tas. Kono sih. Kudu nang Nang jero tas. tasku sing tak gawe nang Jogja. Oh. Nah, kayak iki tak laptop kan digawe rezeki. Lek ku ngekekne sak tase kuwi. Bar kuwi mau tak Takon. takoni. Anu nih, Nang kono. kowe nek kabel ngene ora nang tas delok tak ngono. Oh yo enak wan. Oh yo wis. Terus Kadung dhek lekku. berhasil nek tanten pe. Wong sik tak kongkon opo kok iso. Sik Piye to? urung Maksudnya wis budal tandang apa urung ngono ya? Yo wis. Wis suwi wae. Yo wis iki kayak go. Wis ngono ya. Oh. Terus nih sesuk. Oke. Ini